Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langgur biyen monggo kula sami tansah aturaken puji pangalembon. Kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Injih karono sih welasanipun miwah berkah. Ingkang sampun tumanduk dumateng panjenengan sedaya jasan kula. Isengga wonten ing dalu menika saged nyawiji wonten ing papan menika kanthi wilujeng. Ingkang sajengipun kepareng kula marak suwan ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Injawit minangkani saking kersanipun Adi Mas Ubi Daryantoro. Wonten ing kalodhangan menika kula supados matur menapa ingkang dados kersanipun wonten ing dalu menika. Ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh dhateng Bapak Ibu sedaya. Langkung-langkung dhateng paguyuban Jatilan Tribudaya saking Bulu Giri Purwo. Saha dhateng Sagung Pandemen Kabudayan Jatilan ingkang tansah kula tresnani. Ingkang sepisan kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun minangkani saking kersanipun Adi Mas Ubi Daryantoro. Estu wonten ing dalu menika sampun saged ngawontenaken pagelaran Jatilan kanthi menika nyuwun donga pamujinipun. Mugi sak mangke sakit saking Purwomadyo dumugi wusana tansah saged lumampah tebih ing sampikala Allahumma amin. Ingkang salajengipun bilih wonten ing wekdal menika panjenenganipun Adi Mas Ubi Daryantoro estunipun makarya sesarengan kalian kadang-kadang namung semanteno bilih pagelaran Jatilan wonten ing dalu menika dipun pasaken kalian ingkang keponakan putranipun Bapak Sungging Sabastian sekalian Ibu Okti Puji Stari ingkang wonten ing dalu menika jangkep setunggal tahun kanthi menika kula awit naminipun keluarga saking Dimas Upi Daryantoro menapa dene panjenenganipun Mas Sungging Sabastian. Yuwun tambahing donga pamuji mugi-mugi dhateng anak kula ingkang sak menika sampun jangkep setunggal tahun injih menika Genduk Kaila Sherly Sirabila Sabastian. Mugi-mugi pun paringono sehat pun paringono karemenan mboten rewel tumrapipun tiang sepuh anginipun gula mentah. Kanthi menika wonten ing dalu menika saged paring panglipur dhateng sanak kadang pandemen kabudayan Jatilan. Lan ugi wonten ing dalu menika rehne menika dipun pasaken kalian ambal warsa ingkang sampun jangkep setunggal tahun. Ing mila wonten ing dalu menika pun seranani kanthi menika ngedalaken tumpeng kalian kue utawi roti lah kanthi menika kanthi syarat sarana tumpeng metune lempeng ing pengangkah mangke injih babaring Jatilan wonten ing dalu menika tansah manggih Rahayu Widodo Wilujeng kanthi menika injih awit naminipun keluarga pikantuk lebetan utawi masukan dhateng sanak kadang ingkang wonten ing dalu menika boten saged ngresani Jatilan anuwe padha-padha le parkir akan di menika kula nyuwun tulung dhateng Bapak Ibu sedherek-sedherek kula pandemen Jatilan monggo inggih mesakaken dhateng sedherek-sedherek kula punya sami ingkang dari saged mresani lan menika ugi panuwunipun saking kadang-kadang paguyuban Tribudaya
Ugi ngresiki kula. Pak, nek mangke nek sing ngajeng niku dereng lenggah, mangke jatirane dereng ngajeng dilekasi. Nah kanthi menika monggo amprih wonten ing wekdal menika mangke saged tata titi kula nyuwun keamananipun supados sak mangke inggih sedaya saged pun presani kanthi sae. Kanthi menika nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang sanesipun kula lajengaken bilih wonten ing wekdal menika badhe pun seranani kanthi tigas tumpeng utawi potong tumpeng. Kanthi menika nyuwun dhateng Mas Sungging Sabastian sak mangke kersa potong tumpeng utawi tugas tumpeng lan sak mangke pun aturaken dhateng Dimas Upik Deryantoro ingkang wonten ing dalu menika minangka tenger utawi nami ingkang kasebut wonten ing pagelaran dalu menika. Kanthi menika wekdal dipun pratitisaken sumangga. Diiringi lagu mboten iki? Ingkang ketinggalan wonten ing esos utawi warung esos ingkang layaripun wonten tulisanipun dat kanthi menika dhateng sedherek ingkang rumaos kecalan menika saged menghubungi kalian bakul esos. Mengkaten atur pengumuman ingkang saged kula aturaken. Ingkang salajengipun karana anggenipun mratisaken